Prabu Angledan. Sungkem kula katur kunjuk wonten ing ngarsa panjenengan dalu. Wis tak tampa. Mung puja pangestune pun ibu wae tanpa nono ya, Nger. Sanget anggen kula mundi. Mugi kemawon ndadosaken teguhing kayuanan kula. Ya bener. Bibi Sukesi. Semanten ugi kula ngaturaken sembah kinarya bekti mugi kunjuk dhateng panjenengan. Ngaturaken sembah kinarya bekti mugi kunjuk. Nak kira Angledan. Tak tampa puja liwat pangestune ibu wae kebat tanpa nono ya, Nger. Nesta. Sungkem kula katur, Bi. Tak tampa Nger. Mung puji pangestune ibu wae tanpa nono. Nuwun. Dimas Wijanarko telah wijanengga. Sabda Kadimalandana. Saha kawula Nayaka lan Sentana. Sawise ingsun dijumenengake Nalendra ning praja. Katelau Prabu Angling Darma. Dimas Wijanarko. Mari mangandika dalem Kamas Prabu Angling Darma. Kepiye pawarta kahanan ana ing kraton Malawapa? Keparang ujuk atur lepat dhuwur sakuruse pangapunten dalem Kamas Prabu. Nini bab katentreman wonten ing praja Malawapati. Ing wekdal sapunika sampun ayom saha tentrem. Sedaya para kawula wonten ing praja Malawapati boten setunggal kemawon pancen menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Apa kaya ngono Yayi Wijanengga? Menika leres Kamas Prabu. Ila pagesanipun kawula dalem wonten Kraton Malawapati. Wiwit kucing Parden mandhapipun wonten ing Karang Pradesan. Minggahipun wonten ing Kitha Raja Kraton Malawapati. Bilih sedaya kawula dalem boten wonten ingkang alok kekirangan sandang kuwi papan. Sedaya kala awit kawicaksanan dalem dados Nalendra wonten ing Kraton Malawapati Kamas Prabu. Bombong rasing atine ingsun sakwise krungu aturmu kang kaya Dimas Wijanarko lan Wijanengga. Inggih sabda Kadinya. Ingsun nyuwun kanthi banget kelawan sliramu sakarang. Aja nganti pisan-pisan kendhat kelawan ing kaprayitna. Nggone ingsun nyepeng pradata ning Kraton Malawapati. Yen ana ing tumpang suwe, sliramu sakarone gelem paring patulada kelawan ingsun. Kamas Prabu Angling. Rumas kula menika nderek tanggal jawab nyibab katentreman wonten ing praja Malawapati. Menawi panjenengan nglembat praja wonten ing praja Malawapati, menawi wonten tasih ingkang kipuling, sedaya para anggen panjenengan nglembat mesti kemawon nayaka dalah tampama mesti ngimutaken dumateng panjenengan Kamas Prabu. Menika leres Kamas Prabu. Panjenengan pun waslan sumelang. Sinaosa kalenggan sak menika wancinipun mangsa katentreman. Kula lan sedaya para prajurit ingkang dados andhan kula. Menawi siang boten kendhat olah kridaning peperangan, menawi dalu boten kendhat rumeksa wonten ing Kraton Malawapati Kamas Prabu. Bagus. Ya kaya ngono wis sing tak suwun. Angger Prabu Angledan. Lajeng ini. Tak suwun kanthi tangan. Anggur ngumbat negara ning Malawapati. Aja nganti bang cinde bang cilada. Kang kok Pramesti. Nuwun sewu. Menika Kanggo Sukesi, kok Sukesi nuwun ki prawa penyeratan sampun kanggo. Tingalipun panjenengan menika sumangga wonten bagus. Tingalipun menapa ingkang boten dalu. Mikro ki mutar kelawan Kanjeng Prabu Lendarmo.
Ngupati kelawan putrane Kang Mbok Sukesi. Ana ngendi papan dunungi? Mugi sliramu kuwi ngupati ya nggih Prambang Darma. Tuwunipun ingsun sampun paring dawuh marang kabeh kawula ning Praja Malawapati. Sok sapa wae sing tepung kelawan Kakang Madri, ingsun keparingaken atur pawarta ning Praja Malawapati. Nanging nganti ing wektu dina iki durung ana salah sawijining pawongan kang paring atur kelawan ingsun yen nate meranggulangi kelawan Kakang Madri. Nanging tak jaluk kamripan. Sliramu pribadi mugi dalam jengkar Bupati ana ngendi papan dunungi kadangmu Madrem nggih. Bibi Sukesi. Ingsun saged mangertosi kados pundi pinggetipun raosipun penggalih panjenengan tadi. Sinoso panjenengan ing wedal sakmenika pitados bilih Kakang Madring tasih gesang wonten ing jagat menika. Nggih, menawi pangandika panjenengan tetelo kados mekaten nggih. Kasengkesen Kanjeng Ibu Pramesti, Ibu Pramuni lan Bibi. Ingsun sumpah kaseneksan langit lan jagat saisinipun boten badhe bali wonten ing Malawapati menawi boten sesarengan kalian Kakang Madrim. Sasampunipun pumira, sasatinipun panjenengan pados damel bomonge jroning patos kula. Mugi kemawon pikantuk ridhanipun Bathara Gung kang akada jagat menika. Dimas, Wijanar kalon wijanenggal. Ingsun bakal ngupadi kelawan Kakang Madri. Nanging kanthi lumaku bedah pikat mbok menawa ing mengkone ingsun bisa ketemu kelawan Kakang Madri. Pareng kula menika nderek panjenengan tumampah bedah pikat lemados dening Kakang Madri. Dereke ingsun tumuju ngupadi kelawan Kakang Madri. Monggo kula dherekaken Kamas Prabu. Wijanarka